awal mula serangan macan di desane jenengan? Nggih, jadi pertama kali niku tahun 2019 nggih Pak. Dan niku pertama kali kejadian niku wonten ngundang terus ler nggih enten lah. Tiba-tiba niku langsung teng dusun Pingkok, dusun Pondok. Tenggene kula. Dan niku kan enten dua kandang, sing setunggal wonten etan griya, sing setunggal enten ngajeng griya ngoten to. Lah jam pinten nggih niku? Jam sekitar jam 1 nembute jam 2-an ngoten. Bapake mireng niku ki enten gludak-gludak ngoten to. Lah bapake medal. Lah nggih niku bapake ngertos enten isi etan griya niku tirosne matane mencorong ngoten. Enten 3 tirosne. Lah terus sing enten ngajeng nggih gludak-gludak ngoten. Lah terus kan sing enten etan griya niku enten kados lubang kecil ngoten to Pak. Niku ki matane langsung melompat teng dalem nabrak gelas kalih termos. Lah kula terus ibu kalih masih niku nututi ajeng teng kandang. Lah tibake langsung mencuwolot teng ngajenge kula kalih masih bablas teng kamar niku. Terus niku korbane enten sekawan. Sekawan apa 5 to nggih? Nggih. Sekawan sing kalih niku babon. Terus sing kalih nggih tesih menginjak babon ngoten tau tesih remaja ngoten. Sing kalih langsung dikuburkan mboten saged dievakuasi. Sing kalih niku tesih saged disembelih dijual ngoten. Lah pun niku terus kejadian melih tahun 2025 niki wonten ngene sedherek kula ngene mbae tepat tinggian. Niku korbane wonten sekawan Pak. 3. Kambing semua nggih. Nggih, kambing semua. Niku sing kalih tesih anakan, sing setunggal babon. Lah niku mboten dimaem. Mung dicokot lehere mriki ngoten tirosne kalih dieret-eret teng wingking. Niku. Terus bibar niku kejadian melih wonten tetanggane ngoten keletan berapa rumah nggih? 3 rumah ngoten. Niku enten saksi mata sing ngunangi Pak niku ngian. Jam kalih niku lah saksi mata niku nyoroti ngoten, disoroti. Lah nggih ternyata macan tapi mboten wonten busa. Mun disoroti tok niku korbane cemple kalih indukan ngian. Terus mpun niku ndek wau dalu tepat jam dini hari ngoten. Senin nggih, Senin. Nggih, Senin tanggal 9 berarti nggih. Nggih, Senin malam niku kejadian melih babon kalih sing setunggal dimaem deret-deret teng mburi dimaem enten samping pohon jeruk ngoten. Lah sing setunggal mung dicokot tok lehere ngoten mboten dimaem Pak. Tinggal rumah. Nah, terus dengan kejadian itu warga sekitar pripun Mbak anune? Warga sekitar nggih mung Ronda napa-napa ngoten. ronda nggih mung nek bibar kejadian ngeten iki Pak. Dadose mungkin nek pun mboten kejadian melih pun leren ngoten. Oke, sudah dilaporkan ke polisi atau ke pihak napa niku dereng? Kadose belum. Belum nggih. Nggih. Oh, nggih nggih. Siap. Nggih, matur suwun Mbak Rini. Nggih, sami-sami Pak.